Lampahnya kereta kencana ingkang tinitian Panjawa maning Nyi Ratu Kidul. Ngaturaken pambagya sugeng rawuh Konjo Bupati Pacitan dumadi satemah jumbo kang binayuh. Orang ngantuk orang ngantuk. Jembro ya entek kok ini ati tembus ora tembus. Salam Rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah sahabat, salam adat, seni dan budaya tetap lestari. Oke, video ini kita berada di Dusun Tawang, Desa Sidomulyo, yang saat ini atau hari ini Selasa Kliwon, tanggal 13 Mei 2025. Desa atau Dusun Tawang, Desa Sidomulyo, yang saat ini punya hajat acara bersih dusun atau yang lebih kita kenal dengan prosesi adat bersih Dusun Tawang, Desa Sidomulyo, Jangkrik Genggong. Oke, untuk teman-temanku, sahabat, poros dulur, dimanapun Anda berada, yang saat ini sudah ngeklik video ini dan ikut menyimak, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mudah-mudahan teman-teman sahabat poros dulur dalam keadaan sehat walafiat dan dimudahkan segala urusannya, dan yang sakit tentunya segera diberi kesembuhan. Saat ini kita berada di Dusun Tawang dalam persiapan yang sebentar lagi acara arak-arakan segera dimulai. Warga persiapan. Rai melaut ya, bucengmu Pak cilik men. Gampang. Man. Kegiatan upacara adat Jangkrik Genggong, mantap. Luar biasa, warga masyarakat semuanya ikut terlibat. Oke, semangat untuk semuanya. Aku milih bunyi juga anu itu. Oh, nanti eneng.
kuwi masalah iku kok dituke anu kayak kan ora izin kuwi. Kok dibayar. Sing dulu sing kalian. Masalahnya musiknya mungkin hak cipta. Iya, musik dhewe lho. Copyright. Heeh, kayak makane aja kok syuting aja kono sapa Pak Anwar tak omong Pak sapa? Pak Bubur kuwi. Iya. Pak sapa jenenge? Siapa? Bubur Doya apa TPI. Sing bako sugih sih wonge. Kok bubur itu kan ngene iki gawe youtuber ngene. Ngono to. Heeh, sugih sak konveksi bako bubur kan lho. Ayo genggokan ecane ngene kono. Ditenge nang ndi? Apa? Ditenge. Ayo kae, aku video rene. Pokoknya sini sing kok sing bengi, ilingnya tarik enek, tarian oke bengi kok. Aku pengen cukup kuwi aja jangkrik ginggong ngene tayub gak tinggi. Iya. Enek sing Enak ngono, iya. Abot tali mikul kami dirubung laler ora dipangan kemudian. Lebar ora. Ragate larang. Pagi menjelang siang ini partisipasi warga mengikuti jalannya prosesi sangat luar biasa. Acara ini digelar 1 tahun sekali. Nah teman, sahabat, sobat Melangkori, simak terus perjalanan video ini hingga akhir. Bila ada sesuatu yang perlu dikoreksi atau informasinya kurang lengkap atau ada yang keliru, teman-teman bisa disampaikan lewat kolom komentar. Kita bisa sharing bersama-sama. Oke, lanjut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pasukan anu malah kuai keri.
Aku biaya nabrak. Oh, bola lawan. Keselarasan dan keharmonisan sehingga memberikan rasa aman Karenggo busana ingkang indah ing Warna mira lamun Cinandra dinulur satemah dados seming nolo. Nanti lo gawatnya makanya ya gawat. Kandhek lampahnya kripto kencana ingkang tinitian panjalmaning Nyi Ratu Kidul. Ngaturaken pambagya sugeng rawuh Konjo Bupati Pacitan Pepunden kawula Bapak Indrata Nurbayaji ingkang saringgit kalian Bapak Kapolres Pacitan. Ngaturaken pambagya sugeng rawuh sugeng jenak pinaraipun kanthi merdu merdikaning penggalih ugi rawuhipun Bapak Bupati kadheraken Bapak Camat Ngadirejo mewah jajaranipun ngaturaken pambagya sugeng rawuh sugeng jenak pinarak kanthi merdu merdikaning penggalih. Sasampunipun Sang Ratu Kidul mandhap saking titian kereta-kereta kawis singal para warga masyarakat dusun sawah ingkang sampun ngasul dalam prestasi berselut rawuhipun para warga dusun Talang ingkang sampun manunggal cipta gumelang raos amung tansah mangita mringkur bani Gusti Kemur ben dumadi sasampunipun ngadani adicara adat merti dusun utawi gresih dusun ing sedya
namung tansah nyuwun wonten perbaring alasan Gusti kang korban mati. Mugi kasih sedya tansah pinaring rahmating Gusti kang korban mati satemah jumbo kang binayuh. Sembodo kang sinebya lestari kang kaeki rahayu rahayu ingkang samya temu. Sanadyan to sampeyan ageng kula sagung bisa tawang sampun saged manjing lenggah wonten salebetipun marga-marga tasih anggur sur para warga dusun Tawang wiwit putra ingkang tasih mudi ngelmi wonten ing madyaning pawiyatan ingkang mapan wonten ing Sidomulya ngantos para pinisepuh tansah sumusul tuturi ing lampah. Konjo dumateng Bapak Ibu guru, monggo putra-putranipun menika dipun lenggahaken niku wonten papan panggan. Nadyan namung lesehan menika sisih kidul menika tasih wonten papan gelaran ingkang tasih rodang. Monggo. Nyuwun pangapunten kagem para pinisepuh ingkang kalenggan menika katemben kiwala rawuh inggih labet saking rupaing papan cupeting papan palenggahan jajaranipun lan lumeberipun dumateng sagung para tamu undangan ugi para warga masyarakat dusun Tawang ingkang boten saged kawula piji asmanipun setunggal wilujengan wontenipun adicara bersih dusun ingkang kalampah wonten ing dinten punika tumunten badhe pinarbuka makaten. Dumateng para rawuh, para tamu, para undangan kakung kula putri. Kula inggih minangka nang lairaken niatipun Bapak Kadun. Kapamitang di Bapak Kadun Tawang Kulen. Menumbuhkan semangat untuk menggapai kemajuan. Orang masyarakat Tawang sedaya dina saking rubida kantun kawiwidanipun ayo kabul. Ngawontenaken tumpeng ageng memulih ingkang dipun memulih ingkang dipun memulih Ibu Bumi Babadan ingkang cikal bakal ing wilayah Tawang iki awitipun taun mulai dipun suwun besaipun kang mugi hamaringan ora selamat dumateng masyarakat Tawang sedaya wiwit wekdal menika ngantos kanggo wekdal wedal tak kandhakipun dene kawesan wiwit wekdal menika ngantos tak kadipun para rawuh kula aturi minangka iki ngawontenaken panggang dinten menika samuwe kang dipun pasemune para sepuh utawi dawuh Mbah Guru ingkang kalebet dados petunggalipun masyarakat Tawang. Ati dipun pasemune
Isi pemangkat negeri kan dipun tahu semeni Joyo Poro Hulutut masyarakat Tawang ingkang sampun semari-semari leluhur kami sejarah lestri sepuhaning permatan lan ingkang boten permatan awet segera dipun memulai mugi-mugi antaripun para leluhur kakang terang Gusti kanggo paos dipun paringi pangapura sedaya kapatanipun lan sakemapan panggilan ingkang sampun mugi keluarga masyarakat Tawang sedaya Inarino segera Gusti Jaya antaripun pasir kadangan mangan ini perjalanan itu nanti berjalan sak sadaripun Gusti Allah ngabulaken. Upak kereta satu payun nanggapin hidupkan semoga untuk semayangu masyarakat Tawang ingkang kanthi resik bisus. Habis itu pandemi jelas kalian yang menonton hidup masih masih bisus. Ketika sabtu dan menikah kanthi sak kami pun perlawanan tiap hari sekali. Ibu-ibu Gusti Allah anjadai. Kita mulai ingkang dipuntahi oleh para empu ingkang diwentah setiadi muka pusaka ingkang anuti terus sak panunggalanipun kalebet Grajah Bangsa ingkang dipun lumat masyarakat Tawang awit sedaya dipun memilih mugi-mugi dina saking syukur segala lan wawalat menapa mawon mugi-mugi saged saben menika ngantos sak lami-laminipun. Kemarin kan dipun kasih Jadi Nawuk Joko pengangon-angon ingkang Mbawursa Raja Kewan ingkang mapan wonten ing wilayah Tawang mriki awit dipun kasih mulu mugi mepayunga dumateng Raja Kaya ingkang dipun rumat masyarakat Tawang mriki mugi turun pina bena saking sesakit kadosta babat semangkar wiwit wedal menika kangge saklamipun sedaya mawon dipun kaiti. Iki ngawontenaken iki. Sawas menurun malih. Namun ingkang dipun beda saking omongan sakit kantuna saged manggih. Hasilipun ingkang sak murwatipun wonten ing wedal-wedal sak lajeng. Kita mulai malah ingkang dipun mulai sedaya ingkang Mbawursa Nuwasani bumi banyuwangi. Kowe kadang engko bengi pokoke getke. Sana wongso kebakaran pasang tsunami di angin Yesus iki wonten ing wilayah Apa ning kurang kuwi? Mugi inebena saking Rukida lan Cengkala wiwit wedal menika ngantos wedal-wedal sak lajengipun. Mugi satemune malih ingkang dipun tasimule Dampu Awang tetunggiling para kina ingkang rumeksa wonten ing Gandeng Kidul ingkang sawanti-wanti dipun unduh dumateng para nelayan masyarakat Tawang. Awit dipun tasimule mugi jangkung kawulidanipun para nelayan ingkang saka Gandeng Kidul mugi kinebena saking Rukida lan Cengkala kantuna kawulidanipun lan keteka asil ingkang sak murwatipun wiwit wedal menika ngantos wedal sak tandhaipun para rawuh kula aturi ndonga kabul. Ugi mantungat malih ngawontenaken sepur ambungan kayune dening pepetren memulai yang dipun mulai bumi kelahiranipun masyarakat Tawang utawi mempetri ngriwi sedaripun masyarakat Tawang ingkang lahir sareng sawat kakang kawa diari-ari ingkang manggen wonten ing Batu Kawan dan Sawah Bandar 6 Raga Pitutama awit sedaripun memulai dipun mempetri muji saged meparing dumateng 200 masyarakat Tawang inebena saking cukup sakit kantuna kawilujenganipun para rawuh sedaya kula aturi ndonga kabul mugi Gusti Allah anjadai. Ugi nawontenaken pepaes
utawi sesajen kangge tulak dalak ingkang sampun mlebet wonten ing wilayah Tawang kanthi dipun wontenaken tulak dalak sageta wangsul dumateng papan gedungipun lan alamipun sowang-sowang mahanani kawujudanipun para masyarakat Tawang wiwit wekdal menika ngantos wekdal tak candhaipun sedaya mawon kula aturi ndonga kabul. Sedaya masyarakat Tawang inebina saking suku sakit katuna gadah perasalipun sedaya mawon kula aturaken ati ugi Gusti Allah amijabahi. Warahmatullahi wabarakatuh. Para pepunden, para sepuh, hati sepuh, sesepuh, para tetanggaan, para dari Bapak Ibu sabun dihormatan, sakjenipun datang kalimat doa kawitan, moga kita sami sepindah ingkang syukur masing-masing bersama punika ingkang dan menika kula panjenengan sami katutupun pahalan atas tunggal sati kawontenan dipun selamat boten alam keberkahan amin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tuhana wa maulana Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim marhamatan tabaraka wa ta'ala al-mustafa bi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jamalika wa wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan dunya biha jamil ahwali wal afaq wa baqina biha jami'al hajat wa tuhhiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuqina biha hayat min jami'i khairati fil hayati wa barakatuh. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Atur punika pepenget konjo dumateng sagung para warga masyarakat Dusun Tawang ing ngrikan sarta sedaya taksih lenggahan wonten papan ingkang wekdal menika panjenengan lenggahi. Dados panjenengan menika kasuwun taksih jenak anggenipun lenggahan. Kawula konjo dumateng para saking para sepuh ingkang sampun ngaturaken perjuning sesaji ingkang kala wau katerusaken Kidung Suci kumandhanging donga Panjurung Rahayu. Mugi-mugi kanthi kumandhanging donga Panjurung Rahayu kasebat kasing sedya warga Dusun Tawang Desa Sidamulya anggenipun ngadani prosesi upacara adat bersih dusun tansah pinayung rahmatipun Gusti Kang Maha Kuwasa satemah manggya kawijengan rahayu ingkang samya tinemu lumaden ing sedayanipun. Amin amin Allahumma amin. Sehat. Iya, tetap. Semangat penuh.
Tahun paling gue Angan kemudian